Assalam Ya Rasulullah kurang banter assalam Ya Nabi Allah assalam Ya Rasulullah assalam Sallallahu alaihi Ya Rasulullah Sallu ala Nabi Muhammad Ubur-ubur ikan lele Lanjut le Tiba-tiba nyaut Nggih Kalau nek mirsani ibu-ibu dalu niki bercahaya kados waosan sholawat sing dipun waos. Kalau yakin teng griya jenengan pacaane kados ngenten. Mboten? Daster suwek tetep didamel, Bu. Dimuseumkan saja nggih. Jenengan teng sholawatan dalu niki pacaane ayu-ayu teng griya kedah kudu ayu. Ayu nggih, macake sinten jenengan teng mriki Ustaz Fakhrul Sali. Lintu nggih. Jangan ya, Dik ya. Oh, ngaos nggih. Nek ngaos klambine kudu apik. Nek masak dasar suwek. Lanjut nggih. Kula suwun sedanten kemawon ingkang rawuh astoi dipun angkat bareng-bareng. Ayo salam teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi insyaallah barokah sholawat sing dipun waos ruhipun rawuh. Nggih, jenengan percados ruhnya Kanjeng Nabi hadir teng tengah-tengah kula panjenengan sedaya ningali umat sing semangat sholawatan. Monggo sareng-sareng Mak. Mak. Ibu-ibuku sayang sebelah kiri, ayo dong diangkat sedaya aslane. Nah, ngaten. Mriko, monggo. Lah, niku sing teng mriki dereng. Mangke nek sing semangat angsal rezeki saking mriki nggih. Ayo Mak, diangkat Mak tangane Mak. Gelange gak ono Mak, tak dongakno barokah sholawat gelange tambah akeh. Karet kabeh. Mboten gelang Mas nggih. Nggih. Coba nggih, jenengan ikuti gerakan kula. Kanane jenengan pundi? Mriko. Mriko. Kiri. Kanan, kiri, tengah. Coba kali sholawatan sing banter nggih. Sholli ala Muhammad assalam. Assalamu alayka ya habibi. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi. Sepindah malih mangke nek ketika assalamu alayk dipun waos danten dipun angkat nggih. Nek kula mandhap derek mandhap. Shallu ala Nabi Muhammad. Raqqat 'ainaya syauqan wa Ya Nabi Allah Assalam Ya Rasulullah Assalamu alayka ya habibi Ya Nabi Allah Ya taibatu jituki sabba
حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا يا حبيبنا